Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sego. Tuku sego. Lawe teri. Lawe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak Udelmu, Pak? Akine keri ya. Akine Ayo. mau tak gendong jeblok. Ayo. Yo, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sampai gedine yo. Ayo, koek. Ayo.